kaya ora wani aku. Sabar. Bocah wedok. Nduk, piye? Cawe sesaji Kang Sinuwun nutukne lakon. Heeh, lakone full action. Ya, heeh. Akeh sing pengin ngawruhi lakon tutuke babareng lakon. Ayo mak tak derek, heeh. Pukul sing dupa gumelon mangambar selaning krono sumerbak arum gandanya Gandanya sasmita jati sasmita mangsiting dewa samar pamoreng suksma sinupmaya winahya ing asapi sinimpen telenging kalbu mong pandukaning marana tarlen saking liyep layap ing aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati Kumbakarna ana dawuhmu apa Kakang? Kurang cetha, kurang gamblang apa dongenge Paman Prahasta mau? Nganti ramene kaya ngene iki mau gur dongeng. Dongenge rikala semana. Man Prahasta man. Kula wonten dawuh. Dadi nom-noman sampeyan riyen niku nggih bagus, nggih bagus nggih. Ngantos sisip anggen kula crita. Nem-neman kula riyen nggih bagus inggih cakrak. Nami kula riyen Raden Sukesa. Raden Sukesa nggih. Nanging nalikane Kang Rama Begawan wis rawa mejang,
wujudipun Sastra Jendra Hayuningrat dumateng keng Ibu Dewi Sukesi kula inceng kula dingkik saking Jawi nggih. Awit kula riyin kepengin sanget boten ketang sak cipratan upami toya. Kula kepengin kesawaban ngilmu Sastra Jendra kala wau. Nanging tinemunipun jebul ngilmu Sastra Jendra kala wau kedah kawedhar sarana catur netra. Ngantos mbledhos raga kula dadi barongan kados ngaten niki. Kranten kula wanuh-wani laku cidra ndingkik wedharing Aji Sastra Jendra Hayuningrat. Kumbakarna ana dawuhmu apa Kakang? Dina iku wis madhep Kang Sarta mantep rasane atiku. Dasamuka bakal jumangkah Rahwana Raja bakal kumrembyah. Bakal tak gempur negara Lokapala dina iki. Kakang Danapati bakal tak tantang ijen-ijenan. Sing mati Dasamuka apa Danapati? Man prasta papan. Kados pundi Anangger? Sampeyan perintah Wadyabala ngalengka Juraja. Yen perlu negara Lokapala kon jagang jero beteng sing kandel. Piyukane batang sayuta. Umrekang bala lumares siya keprawadya puspa warna-warna rame umuro pindha ombak ing samudra.
Dumawur mangawur wurahan tengaraning ajurit kong maguru kongso tetek kaya butula para pangri ing turangga hesti mimang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja dwaja lelayu Habit Ditya Kalaga Lambo wonten dawuh Yai Patih apa dene kowe Ditya Kala Suragati kula wonten dawuh Yai Patih wis sawetara suwe anggonku lan kowe kabeh nunggu marang tekane Siga Muka ingkang dinuta sinuwun Prabu Danapati saperlu kirim nawala kang surasane tulis sinuwun Danapati masrahke negara Lokapala sakputuhe marang Prabu Dasamuka krana sinuwun Danapati banget ngeman marang rasa paseduluran Lokapala dipasrahke kelawan Prabu Dasamuka supaya Ratu Ngalengka ora ngombro-ombro anggone ndeder marang angkara murka. Kinten kula bangeh kelakone Kyai Patih. Maknane kepiye Goh Lambo? Awit sampun dados lagak lagu lagon lagianipun Ratu Ngalengka Diraja. Prabu Dasa menika sampun kondhang kaunang-unang kajuara saindenging jagat raya ing reh kamurkanipun wegah nampa wewarah nampik pitutur becik duwa piwulang utama ndak kira ya bakale iki mengko mesti ndadekake pasulayan prayoga ngenteni tekane Siga Muka sinuwun kula ingkang sowan.
awut kang katrajang ing Wonomadya sangkep keprabon perang kang obro markota Koh muka kang Mustali nuwun inggih Raden Pati kepriye pawartane anggonmu kirim nawala ana ing negara Ngalengkadiraja gagar wigar mbabar wirang Raden Pati maknane piye Goh Muka Prabu Dasamuka mboten purun nampi negari Lokapala secara pedamen malah kepara Prabu Dasamuka nantang dhateng Sinuwun Danapati Prabu Dasamuka purun nampi negari Lokapala nanging kedah Saranata sing dalung uleting kulit saha dipun tumbali nyamanipun Sinuwun Prabu Danapati sigra cancut kumregut ngembat watang rabasa mungso tangkep jojok antaran bau sayekti yo jagat Dewa Bathara jagat Pramudita pranyata ora kena ginawi becik Prabu Dasamuka Goh Lambo ados pundi Kyai Pati kirapke wadya bala sak cukupe tak jangkae wong Alengka sigra tandut mregut ngembat patang rabasa mungsu pantaran bau sayekti dengalena prateng ampus sirna madyaning kabukon ana dongeng entik-entik si panungkul paten nono panungkul
apa dosane dosa ngungkuli sasama aja dindak walat lah iya bener kandamu lali sumber katiwasan asmi ber panonku pating kalebyur wong Lokapala iki kapara nyata parangka negara Lokapala patih Banindra sing dadi kekasihku bali takon sapa sing dadi cecunduk ing laku temenggung salukat katut ndarat aranku yen manut aku becik kuwi nungkula negara Lokapala bakal dadi negara jajan ratune bakal tak dadekke pengewan-ewan delangap-delangap waton ucap ora sandha tak melu celeng boloten kebo latengen ora sang goleki Sinuwun Danapati Patih Banindra kang saguh ndabati barisamu babu arep ngopo leno kapret lair lan batin kekuatan dawang sakti kamu rondo bojomu Banindra
Sopo iki Banendra bali takon. Temenggung. Kumandang garbo, ayo mundur. Ora watak satria mundur yen durung dadi pakan gadak batange gempilu ndasmu kowe. Pas. Ot. Ah. Lo. Oh. As. Pas. Ai. I. Ai. Ah. Woi, hey. Ah. Ai. Oh. Apa iki goh lambo aku bali takon. Warangka ngalengka. Patih Prahasta Baliya mumpung durung dadi gotongan. Gelem bali yen wis bedhah Lokapala. Pecak pirang ladeni. Ah! Hey! Oh! Hey! Ah!
Semangkahan grus-rus sumbar lindu bumi kuncing gumaludo guntur ketuk wong Ngalengka padha mundur padha ra pecos kabeh prajurit Ngalengka kakean cacah gedabyah ora iso ngrebyah do mundur tak gulunge bumi Lokapala. Iki sapa iki? Warangka negara Lokapala Patih Banendra. Ayo. Dasamuka mertu bata marang Gusti Kang Maha Agung. Ayo nempuwa dalan rah. Ayo kakan bebangale. Ilio. Hot. Jiwa mancing. Mutiar we Banendra. Ing kene marganing pati. Dalnopati. Patih Musmudyar ana tanganing Dasamuka. Wong Lokapala ayo kroyon iki aku Dasamuka. Sapa iki? Aku Goh Lambok. Kowe wong Lokapala, aku Lokapala Mudyar. Suragati Mudyar. Muka iki sing mau.
Hoi, ya wong Lokapala. Aku wong Lokapala. Lakon mati. Lho, lah dalane ora mlayu. Yen ora mlayu ketandangan karo Ratu Angkara Prabu. Dasamuka wah kancaku nek mati kabeh. Prajurit Lokapala kabeh wis tumekaning sirna. Aduh sinuwun, ketiwasan sinuwun. Ora mikir alam adesan sira aja padha ngesula kabeh ngono tansah sukma mula aja padha sembrono supaya tetap kusitra. Sarta palwana ting ranu sing karsalira ing ayo manis ira Kyai Semar. Aja kaget rasamu Yogi. Marmane Kyai Semar ndak timbali kronana babakan kang bakal ndak sunke pirsa marang Kyai Nayantaka. Lah mbok nggih. Mbok menawi wonten babakan ingkang wigatos, tur kula inggih mangertos, mangke kula tartamtu badhe matur. Sinten ngertos saged dados pajaring manah ndika sinuwun Danapati Kyai Semar yo. Trikalane dina anggara kasih kang wis kepungkur panjenenganing sun nyupena utawa ngimpi. Panjenenganing sun nyupena mbok menawa negara Lokapala kene ketaman banjir bandang. Banjir bandang mau mahanani gapuraning kraton negara Lokapala nganti rubuh. Yai, pasupenan kang kaya mangkono mau tegese bakal ana kahanan apa, Yai? Mangke riyin. Tiyang niku aja mung sok gugon tuhun. Ngimpi niku kembange wong turu. Nek emoh ngimpi ya aja turu. Ampun dipun penggali sanget-sanget. Awit ngaten nggih, Ndara. Ngimpi niku kapirang cacah sekawan. Setunggal Kawarsita, angka kalih Kadarsana, angka 3 Kacakrabawa, angka sekawan Kadara Dasih. Jlentrehe kepiye Kyai Semar? Yen Kawarsita niku warsitaning Gusti utawi pepiling pepenget saking sing gawe urip. Tah, yen Kadarsana niku kapinujon, contone bubar ketemu karo wong kae banjur bengine kegawa ngimpi.
niku tegese Kadarsana. Tah, yen Kacakrabawa niku tuladane kula batin dhateng jenengan. Duwe kebatinan mbuh apik, mbuh elek, bengine ngimpi ketemu panjenengan niku jenenge Kacakrabawa. Sing pungkasan Kadara Dasih. Kadara Dasih menika bengine ngimpi awane ana kedadean sing numusi. Niku Kadara Dasih. Mangkono Kyai. Nggih Gus. Ngaten nggih sinuwun. Bab perkawis pasupenan menika boten susah dipun penggalih ingkang saklangkung-langkung. Ngimpi niki boten mesti hanjok dhateng kasunyatan. Ingkang baku panjenengan ampun kendhat ndedonga dhateng purbaning Gusti supayane negari Lokapala mriki tansah jinangkung keslametan tuwin karaharjan. Ndoro. Meminta karsaning yuang gaib wonten pundi dunungipun wonten papan kang selayakti lamun sira bakal wuninga nyaketoket para ngarsa iki dawuh kang satu Sopo kae? Mikrofon kang tumingal Kula ingkang sowan Jun. Radone Ratu Tama Patihe Patih Linuwe Pranayaka Tyas Raharja ndak wis padake iki kaya tekane Ditya kula Simparawan. Kawula nok nuringgih kula ingkang sowan sinuwun. Kepiye pawartane nalika semana sira ingsun dawi ngawati lakune goh muka marang negara Ngalengka. Aduh. Ngaduraken ketiwasan lho. Ketiwasan piye? Tetela ingkang rayi Prabu Rahwana mboten kenging didamel sae. Buktine apa? Buktinipun layang ingkang dipun tampi kang rayi Prabu Dasamuka mboten tinampi sae. Kapara dinten menika Kakang Goh Muka sampun dumugi ning pejah. Dalasan kang abdi ing kepatihan pun Patih Banendra ugi sampun dipun pejahi Prabu Dasamuka. Mboten kandhek semanten sampun kathah padyabala Lokapala ingkang dumugi ning pejah dipun pejahi kalian Ratu Ngalengka Prabu Dasamuka. Weh, lah dalah. Bojleng iblis lanat padha jek-jekan setan membo menungso. Anak Prabu Danapati
Kados pundi panemban? Nuwun pangapunten. Menawi wonten lelampahan ingkang kados mekaten menapa paduka anak Prabu Maksih ginakaken cara kawicaksanan lan katresnan. Dhateng ajeng kula sampun matur. Niat sae dereng kantenan ditampi sae. Nyatanipun dosa muka malang luruk perang dhateng Lokapala. Menawi panjenengan Maksih ginakaken cara kawicaksanan lan katresnan monggo. Nanging wis lungkara mboten trima. Kula aturi lenggah ingkang sekeca dosa muka kula ingkang badhe ndadake. Sampurna tan patut wong budaya padha hambek kaya watu cobane para kasusra Hong ilahing awik namhastu namasidam muga rahayu sagung tumuwuh. Kakang Gunaresi Narada welut wisa banteng mareng kawula wonten punapi Adi Guru. Sak sampunipun paduka Kakang satata pinarak lenggah ripalungguhan sak mangke kula kanthi pirembakan magepokan kalian titah pujangkara nalendra ing nagari Lokapala ingkang ajejuluk Prabu Danapati. Kaparengipun kados pundi Adi Guru? Kakang ripalungguhan sak mangke kembang-kembang kasuwargan ingkang menjila piyambak inggih kembang Dewaretna. Dereng wonten jawata ingkang kapatah mongko pengayoman wonten ing mriku. Dene dasar kula badhe angangkat derajat lan kamulyanipun Danapati mongko dados dewa wonten kahyangan hangreksa dhumateng kembang kasuwargan. Punika dasaripun cacah 3 setunggal. Danapati tigen mugen panembahipun dhumateng Gusti ingkang Mahanasa. Angka 2 Danapati bisa ngangkat kamulyanipun para kawula ing Lokapala ingkang mahanani Lokapala dados nagari ingkang gemah ripah Lojinawi Kartata Turaharja. Kejawi saking menika Kakang Danapati rinten dalu tansah handedonga mring purbaning Gusti ing pengangkah sudarmanipun inggih begawan wis rawa pinaringan pangapunten saking dosa lan kalepatan. Inggih kanthi dasar sedaya kala wau Kakang
Danapati pantes piniji kajumenengaken dados dewa kinen dados pengayom utawi hanjagi kembang kasuwargan ingkang ingaran kembang Dewa Retna Kakang. Pragenjang Pak Pongbuk Bolong tinegor wong kali codhe ngetani line nggih kula saged condhong kang sarta rumajang punapa ingkang dados sedaya dawuh pangandika Maduka Adi Guru inggih menawi Kakang Narada sarujuk sakmangke kula nyuwun Kakang Narada tumurun mring Lokapala amboyongi Danapati minangka dados dewa lan enggalo saged kula lenggahaken dados dewa ngreksa dumateng wontenipun kembang-kembang kasuwargan kula wau Kakang mboten langkung ngestaken dawuh Adi Guru. Alugon laguning lekas Lukita linuting kidung kadung kadereng hamomong ing Pendhita buta sapa jenengmu? Pujangga kraton Lokapala Wisnungkara Edyan sing kondhang titise Wisnu ki dapurmu sing do ngandel ya kaya ngono kuwi apa ya ana titise dewa dapure barongan kowe ora minggat kelakon dadi klalaring ngepepe dosamu kok jangkem elek oh monggo kowe. Aduh. Pujangga kraton Lokapala Sang Wisnungkara nadyan toh Hyang Wisnu semanunggal jiwa parandene mubambabal kanepsone makantar-kantar kamurkane adasa rasa kawicaksanan lan rasa welas asih kang mangkono mahanani Bathara Wisnu ora krasan sajiwa honcat saking raga bali mring kayangan. Wisnu Belketes. Kakang Danapati. Oh.
semubang ngaruna kadinetraning angkarapu sabaning kukila ringkani goro kaketer niki donganing kung nirwuwu sing bini banco kowe mesti keder jantungmu mringko sing dadi kaprawiranmu sawangen kae sawangen wong-wong sing kok gol-golne kabeh wis padha mati patemu Banendra wis mudyar pujanggamu wis nungkara uga wis ambyar mung kari Kakang Danapati jen tanpa kanca ayo sapa sing glundung dase dadi pakan gagak cangkeme depane lemah Ratu Ngalengka sang Dasamuka elok ing kahanan Prabu Dasamuka anggaduh aji Pancasunya lamun wis mati sedina kaping 17 paribasane lamun maksi kesramba bumi geni banyangin kang sarta swasana bisa bali urip maneh kaya mungusake Nendra Prabu Dasamuka aku isih urip Orang gondro sepiro kasektenmu Kakang Danapati ayo ngadeka sing jejeg kadepana adimu lanang Dasamuka rawa rontek ayo ngadeka Dasamuka Pancasanya ancak pirang-pirang lateni kowe Danapati rawa rontek soring brang ngutane arum-arum ngentan wing awiyat teh rame men to iki ya pemerga suwi ra tanggapan dadi rumangsaku Dasamuka Danapati leng-gleleng lho siji Pancasunya loro rawa soptek rontek rawa rontek malah do umu-umu kadegdayan piye
Mongko padha-padha le dadi ratu yen kaya ngene iki njur kapan jagat iso tentrem, njur kapan bawana iki iso ayem. Tanapati damar mancung crupet ana kanugrahan sing luwih gedhe tinimbang ning kene. Wangi dewa mudar Danapati. Wadi klantang diboyong dewa mungkah kayangan. Samu barange wis cetha, samu barange wis ngeglo. Wani-wanine dewa melu-melu perkarane Dasamuka karo Danapati. Mbok nganti ndelik ana lak-lare raga, tak oyak kakek Danapati gangsat. Sekaring buwana langgeng titah ulun Danapati. Kawula wonten tinimbalan ingkang hadhawuh pukulan amiji titah pujangkara pun Danapati. Aja kaget rasaning kiyas kita ingkang lagi nedeng-nedengira Pancakara kelawan kadangira si Dasamuka. Nanging awit keparengi Bathara kita binanjut kelawan para dewa tinimbalan marang Kayangan Suralaya. Nuwun inggih pukulun. Menawi kula nandhang kalepatan sumangga pejah gesang kula borongaken dhumateng paduka Hyang Adi Pukulun. Danapati Wruhanira. Yektine jeneng kita tinimbalan ana Kayangan Suralaya iki kita bakal antuk pakurmatan. Antuk kalenggahan awit jeneng kita Danapati wis ndodho. Ing reh kaluputanira marang wong atuwamu ya kuwi Begawan Wisrawa. Lan maneh rina wengimu mung ndok nggo ndedonga mring purbaning Gusti ndongake wong atuwamu kang wis murut kasedan jati. Ingkang mangkono kulup jeneng kita antuk nugraha peparingi dewa, kita malah kawisuda minangka dadi jangkepe dewa. Jeneng kita bakal kapapanake ana Kayangan Puspita Kawedar. Kita darbe kewajiban nunggu utawa ngreksa wujude kembang ingkang winastan kembang Dewa Retna. Ladalah Danapati. Sakrampunge iki enggak tindakno jejiban suci iki ya kulup. Nuwun inggih ngestaken dawuh Pukulun. Adi Guru, Kang Raka munjuk atur. Inggih kados pundi Kakang? Dinten menika Dasamuka ora mendha ning malah sangsaya andadra. Ketitik sak sampunipun Danapati kula banjut munggah marang Kayangan. Dasamuka mboten trimah raos sing manah. Mila dinten menika kados pundi kepareng paduka Hyang Adi Pukulun. Kakang Narada sru kawuningan. Dinten sakmangke Kakang Narada rak nggih sampun priksa mbok menawi Wisnu sampun tumurun untat saking angganipun Wisnungkara. Nggih. Tah minangka kantinipun Wisnu memayu hayuning bawana dinten menika Bathari Widawati kinen sumusul Kakang.
mandhap wonten Madyapada minangka kantinipun Wisnu anggenipun nindakaken jejibahan. Oh inggih ngestaken dawuh. Dados Widawati kedah tumut-tumurun wonten Madyapada. Inggih Kakang iras pantes mambengi Dasamuka. Nyuwun pamit Adi Guru. Pukulun tak sumurupa dina iki wis ndhisiki tumurun ana Madyapada sira kang kadhawuhan nderekake Bathara Wisnu anggone bakal nindakake dharma kawula nuwun inggih Pukulun kejaba saka iku Widawati ridunen alang-alang ana Rahwana Raja supaya ora tumeka kayangan Suralaya ngestuaken dawuh Pukulun. Dewa ya Bathara. Nalika ana ngarep koyo-koyo kaya arep tak rubuh-rubono lawang sela matangkep. Nanging bareng sak kelebatan aku weruh wanita Sulistya ing warna selawase aku urip. Ngalengka jane ya akeh wong ayu, nanging kok ora kaya iki. Ketemu kok ya yaene. Ora. Wong ayu. Aku arep takon karo kowe iki jane sapa? Ya Rahwana. Lho, kowe ngerti karo aku? Iya kowe Ratu Ngalengka Diraja Rahwana Raja. Bener, aku Rahwana Raja. Sumurupa aku widodari Suralaya sesilih Bathari Widawati. Latalah, Widawati iki kowe. Izo. Layak to layak. Iso ngluluke ati sing lagi makantar-kantar. Ning tak kira ora mung aku. Wis to sapa wonge? Nesuwa dikaya ngapa anggeru kaya ngene iki prajur atine. Edan mbok piye? Dawati. Sak temene iki mau kayangan Suralaya kaya arep tak obong-obongo. Kaya arep tak remuk-remuko, kaya arep tak lebur-leburo. Ning aku bisa dadi luluh. Bareng aku weruh karo kowe. Wis saiki api-apian aten pilihane mung loro, pilihan salah siji. Pilihane mung loro, pilihan salah siji. Gandeng kowe wis bisa ngluluhke atiku Widawati.
Aku melu kowe apa kowe melu aku? Wis pilihan. Kowe jaluk apa? Negara ngalika mbok jaluk tak wenehke Widawati, tak wenehke. Kondo, kowe jaluk apa? Rahwana. Piye? Wong jejodohan kuwi dasare apa? Dasare wong jejodohan kuwi tresna. Aku tresna karo kowe Widawati. Kowe tresna karo aku ning aku ora tresna karo kowe. Alah. Kowe ngarani aku elek mergo kurang telaten nek nyawang. Timbang aku dadi jodhone wong angkara murka. Luwih becik entengke pati. Ah, ra ngerti man pati ten aku kowe. Oh. Hei, balik. Oh. Nalika samono kusumaning ayu Dewi Widawati kabujung-bujung lawan Sri Rahwana Raja ngantos mlebet dumugi Karang Kawidodaren ya ing Tinjomaya sami sakala Widawati medal saking jroning Tinjomaya Sang Prabu Dasamuka arsa nungka nanging daya-daya lawanging Tinjomaya minep nyepet astanira Prabu Dasamuka bengok-bengok sigra silendal cacat tangane Prabu Dasamuka ingkang setunggal. Mati aku. Ya, toh ya.